Kowe iki kok ngoyo Eram sakjane sing mbok Uber apa? Nguber dhuwit. Kowe iki paham ora nek sakjane iki wis taun 2026. Jaman saiki wong melarat kuwi ora enek sing gelem ngakoni dulur. Lah kok aja meneh ngakoni dulur, ngakoni kanca kuwi lho ora gelem. Kowe iki paham apa ora jane? Lah terus saiki bayangno, lek gak nguber dhuwit arep nguber apa aku takon? Nguber bojone wong. Situ dipentok cengele kok wong sapa wekok Eram iki yo an.